Luru. Nek cara ngibadahe berarti sampean luru. Sing diluru apa? Pangan. Rubaina. Nah, lah mencari, lah sing dimaksud mencari iki kaya sampean mbuh nambi parane kira-kira nek wayahe pas wektune salat berarti sampean kudu luru panggonan atau luru tempat. Mudeng lah. Mbok kuwi nang alas, mbok kuwi nang ndi nanti berarti kudu luru sing tempat kanggonane bisa ngibadah terutama babakane salat. Mudeng lah nggih. Nggih. Lah nek ning alas apa ning tengah kono ya berarti sampean luru panggonan. Paling ora mbok nang galem sing gedhe sing ngombo apa nang serut witan apa ning ndi apa ning ndi. Sementing aja panasan. Mudeng ta? Jadi sampean luru Pak salat diluru sing temenan. Aman. Ben aman. Lah sampean Pak nglakoni salat tasbih, salat hajat dan sebagainya pertama sing diluru panggonane di kaping pindhone sajadahe siapake sarunge siapake klambine siapake tasbih siapake pokoke siapake kabeh aja mau sing klempuruk Dinggu. digojo ngeluru persiapan sing suci Sing kiringan wis ngentas. tua sama klempur diblono tahe ceceke paham ora? Nggih. Ah berarti luru sing suci Ngentas iki ngomong. luru panggonane berarti mencari apa pak nang masjid apa pak dilanggar apa pak musola kan berarti sampai iso nentokake apa pak numahe dhewe apa pak jamaah apa dhewean kowe nek jamaah oleh dispensasi nek dhewean ora ono dispensasi berarti mutlak Sak paket. Dandani dhewe kok mati dhewe imame dhewe Rapatkan sok. paham oh? Nggih. Lah sing nomor loro ketemu. Berarti sampean kudu nemokake panggonane. Bila perlu panggonane ya pindah. Aja mau matok tok. Pindah-pindah. Sing dimaksud pindah-pindah iki maksude kok wingi nang kono misale ana apa berarti sampean pindah. Wingi misale kowe nang alas kono salate ngasupitan, yo ngesuk aja nang kono maneh yo ganti yo kowe ra. Bedeng ra? Ya coba kowe nang omah wis menempatke jane beda maneh. Nang kono iki. Misal kowe nang musala biasane kowe makmum ngedeke nang kono karena kowe keri berarti kepindah nang kene ora. Guru mesti kowe nang burine imam. Udah lah maksudnya ki. Wis keri banyak nang urine. Nah. Apa Pak nang pojok apa nanti. Masih muda mau? Pengertiannya paham mau? Pindah. Tapi dalam arti istiqomah menetapkan satu tujuan satu tempat. Paham ora? Nek ditetapke itu kenapa nggone najis? Pas ngono kuyan kucing. Apa kira sama ora pindah? Ya tetep pindah. Mungkin ki maksudnya ya? Nggih. Nomor 3 salam senyum sapa. Dadi wong pak nglakoni ibadah ki amet sewu tutuke apa cangkeme kok aja jemberut. Aja mrengut. Wong pak sembahyang kudune Drenges. awake sing briga. Sentrale sumeh. Kaya pak ketemu sapa ngono bae lah. Tapi rata-rata tak kira ya ora. Mesti karo merengut. Langkah merengut. Upama mau terus diseneni. Mabur-mabur. Sini sapa? Sini Kaya mau bojone. pak mabur-mabur kaya pak apa-apa. Temenan ya ora ngapusi anggar mau seneni apa mau apa bukan gak apa-apa sembahyang karo merengut. Ya karo wis ama bila perlu tak suwek-suwekake apa tak cepet-cepetke kowe. Wis
tergantung jenengan tok. Ora nganten buktike. Salate Pak suwe-suwe ke apa Pak cepet-cepet ke? Suwe salah, cepet salah. Ora salah turu. Ora salah apa maneh? Ora sholat. Ora salah. Kok mana? Jengkel. Masalah jengkel. Cepet salah, suwe salah. Apa maneh orang lakoni luwih nemen. Turu bedonya jebule tangi. Nah, turu salah ora turu salah. Lunga salah ora lunga salah. Nang matok ya salah. Ora ngentel bukti. Biyen loro bojo Mas Turu Bapak. bedonya Kira-kira turu. bojoku kuwi ben bener sing temenanan. Lah temene nggon bojoku bener temenanan. Salah Salah kowe. Jadi nyong sing salah terus, Mas. Ora tau bener. Ora tak temu mbok wedok ki ya ora, Pak. Kudune ki jane bener terus. Manggon nyong sing salah. Salah ucap Pak. Hah? Salah ucap bener terus. Ora ngerti buktine lho sampean ngalami lho. Ning ngarepe bojo sampean mesti kerepe salah terus. Durung tau sampean bener. Ya wong itu. Ora ngalami meneh Hah? Pak. Nglakoni. Ora ngalami tapi nglakoni. Ngaku arane. Apa nyata nggih, Bu? Jajal sampean nang omah, wong nama bae, lah mbok metu sih, ya metu terus. Sing guyu berarti sing biasa ngomia. Wong nama turu bae donge melek. Mbok turu sih mendem apa istirahat. Melek bae dolanan setan kepeng. Ngesuk kerja. Manggon salah. Ora ana benere Pak. Ora ana benere. Kowe nyoto lho. Wis ngaku salah bemongon. Ngaku salah apa Kenapa repot cek mati? Nah, Nganakan kenapa repot terus kedo mati. Nara tuh perlu salah. Yo ora nang wis mati mana. paham mo? Jadi iki gak kayak pedomane jenengan ben Pak. Iku wajar Pak nggih. Sholat ono sholat koyo kowe, apa ono sholat kowe? Sholat kok cepet-cepetan kowe sholat opo? Barang sholat iku udah sholat suwi temen sholat opo? Angel. Sholat opo suwi kowe? Lah burung Aku salah sholat opo kan aku ora ngerti. Sholat opo cepet opo kowe? Wong sholat sisan. Sholat cepet opo kowe sholat opo? Dua suwi sholat suwe. dintane ora wis-wis. Ora wis-wis. Jengking ora jumbul-jumbul. Kowe nggo pedoman sampean. Lah kudune priye saling menyadari. Angel kowe. Oh, jadi Pak melakukan hal ibadah bahasa sholat itu kudune duwe pikiran bunga. Senajan sampean pikiran ki ruwet, iki apa ya diusahake. Ben buah. Wajahe ben ketok Semringa. Riwing. Apa gunane di banyu wudu? Kan ngilangake hal-hal sing temenanan kuwi. Tapi mau anggap sepele. Pik yo tok bar. Pik bar. Apa mau wedaan eman-eman sini bae. Tangan. Sampeyan bebaskan. Ben ngerti wong ibadah salat kuwi aja asal ditata sing temen. Nah, ora usah supak playon. Ora usah kulo dinteni. Rasa kerang ting-ting. Semacam-macam kowe. Pak senam. Kowe sing dilakoni sampean-sampean kabeh termasuk sing kono ya kaya kowe mbopo. Kadang dijen Pak, Pak aku nek kelar tak unjangi. Nah, kaya Pengalaman. ayo mesti ndongane mesti ngancam. Ombo apa ya ditenono kowe iki bar iki sembayang tak omnyang. Oh. Mengko terus. Di mocane mengko. Bar iki kok tak lanjut kowe. Jengking ora tangi-tangi. Jengkel. Cengkel mau we. Ngamuk apa sembarangan ora nganti bukine. Mbokku Pak salate jare wong kusuk opo? Konsentrasi opo? Oh ya Allah apa Ayo. iya. Iku bar mutu kok iya. Ono piring mabun, ono apa ya? Ono piring pecah. Ini jane kosong. Berarti kan coba kon. Ora sampun apik. Kok sing ngomong bodo bae lakoni, Pak. Kejaba sing ngomong ora nglakoni. Piring ya ana sayope.
titenono, macane ya titenono, titenono. Lu pas lah. Kuwi sing ngancam dan nek ora ngancam, prati jedancem yo. Le iki aku kok. Le iki aku penutun. Mesti ku lanjut. Paham oh? Nggih. Terus sing nomor papat tuh mas papat ta mau kan Dipersilakan. dipersilakan lah dipersilakan ki bahasane kaya sampean ki dimanggakake dikepenakake Pak nglakoni salat apa ya dikepenakake wis ditempatke panggonane kerek sampean ya sing temenan nah sing konsentra aja ngomong babagan khusyuk percuma ngomong khusyuk percuma wong ana mangkok muni piye krungu aduh kayak pas udah enggak mungkin tinggal pada di sepeda. Kadang ora wis rauman iki kowe. Rauman. Berarti apa nang ting-tingang. Aduh kok Pak. Iki perumpamane kaya ngono. Gudone ngono. Dipersilakan berarti dikepenakake. Wis dikei waktu kanggo menakake. Cara wiridan ya sing kepenak. Ora usah nyikut. Ora usah gigi gagian cepet rambu. Gigi jajah gampang, Fatihah Pak gampang. Dirasake sepisan pindut 10 11 12 tekan selawing kasete ngodol. Nek cara VCD ngono mlepat-mlepat. Tek trek 4 trek 5 trek 6 wedok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Trek oleng. Iya mesti. Rasake mau dalam. Trek loro trek Wiwiti pertama kepenak tekan 11 penak. Dong ekor iku kukur so. Lalen iku mau di. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Disebut baru 40. Ora ono limbang iki. Hah? Ora ono limbang. Ora ono limbang. Ya tapi. Oh masalah selamat. Cangkem mau masalah selamat iji piro? Iji rut awake dhewe cule limo. Jek pisan iki, Pak. Iji pisan. Mau nomor sekan batang. Hebat temen cepet. Liyane ndremimel wis rampung, Pak. Ora dipasake karo tas. Ya kudune dipaske Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Karang wis lincah mun ya penak dong tekan kuwe yo. Muhammad. Nundane Muhammad. Amra. Kan bisa kae. Itu tekan sikure bismillahirrahmanirrahim. Amin bismillahirrahmanirrahim. Lah iya kana pun iya kana sae melu rinti. Sing arep. Hah? Lah iya ben aja sampe kaya ngono. Anak bojone mirat. Lah jare kok kedongone kok nadus. Wirite kok nadus. Mandi. Ya mamene tengi ra. Sampeyan ben paham. Sing salah apa sing wiridan apa sing wiridane. Kadang nyalake sing wiridane ora ngerti awake dhewe salah. Ucapan salah ya salah. Om Ben ngerti perlu mana adus ngerti Pak? Maka jebet. Mandi Pak. Nah mandi. Wiride ben Mandi. dikiri ben terus kok alhamdulillah mau domestik ngomong gedelilang. El mana gue? Kawas. Ya sing pakem ra. Alhamdulillah. Apa nak sujuke sampean saking lanyane mana? Alhamdulillah gedelilang. Sing krungu gendule sapa sing Gedelilang. Subhanallah yang muni banwo. Kaya ku. saking cepet. Sakit cepete, lanyah. Saking lanyah nang ora kanggo. Ora emane. La ilaha illallah. Jangan la ilaha illallah. Illallah angel banget sampean.
Yang waktu Pak. Kados yang waktu tadose iloh. Nah iya. Wis saking cepete nemen kuwi. Rungune il. Lha iki mulane ora usah kesusu, ora usah banter, Pak. Dipenakake la ilaha illallah. Hak iki kudune netep. Kau sih la ilaha illallah. Tahu krungu ora kok ya sampean tahu, tapi aku ora pak nyala ah. Oke. Memang keyakinane kaya ngono. Monggo. Pun duwe keyaki. Nah. Mboten lagi maksudnya. Lha ku napa dikebiri tapi sing hati-hati. Ya, udah. La ilaha illallah. Sama. Jadi Pak, dikai pikir-pikir kudune di amalke sing temenan. Nah, ora usah musuh-musuh. Mek. Galake marahe dipenakake. Ora usah nyepet-nyepet. Sepeto kae tekane ya padha bae. Malah sing anter tapi netes. Timbang cepet goblok kabeh. Didol ora payu ora netes. Kecuali do banyak apa, Pak? Angel lebih banyak perkara, banyak perkara. Ngel kok. Kan? Lah sing nomor 5 apa? Ketenangan. Jadi sampean nglakoni ibadah salat iki ditenangake sing temenan, terutama babakan naungi pikiran. Ku paling angel. Sing lakoni dhewe padha kaya rada kangelan. Apa meneh jenengan-jenengan tak kira ya ora. Ora temen lho, Pak. Hah? Yo ngumpuli tak bisa. Pak tenang piye iso lagi dibuka-bukae kok. Muncul maneng. Setidaknya yo pikirane dikepenak gampang mengko bila lanjut tapi yo aja ditemenan misale jengkel yo aja dikono salat salat karo jengkel yo ora dadi ra abad merasake apa lagi? Berani gesit. Berani gesit penana. Apa? Berarti butuh kebenaran. Nah, apa meneh nglakoni salat fardu. Bar kuwi nglakoni salat sunat, terutama salat tasbih. Lah kira-kira salat tasbih bisa cepet prak, Sul? Iso. Bisa kilat tak, Sul? Ora iso. Lah nek muni salat tasbih kilat berarti kowe ora salat tasbih, salat jentik. Salat jentik. Sipil. Lah kok jentik pala cukup tak ngene langsung. Ah, wirite kok kita tok. Kok kita kok cari selamat. Remetot. Kudu nyekel awak. Aja ngene-ngene engko kelalen geplak rek mau tekan endi. Hilang. Paling tidak karangan itu belajar nganggo tasbih. Bahasane ben netes kabeh. Mentas kabeh, gorengane apa priye? Paham mau? Gorengane pikirane berarti luwih luwes luwih tenang. Ya insyaallah kecepet adus. Pokoke sampean tetep lakoni ibadah ya salat ya salat. Aja mikir salatmu ditampa apa ora. Tetep lakoni salat. Kok nyatane ya ora tau dipelekake. Betul ora maksudnya? Rijek kok iki. Lah kok misal kok ditayu salatmu ora ditampa ora, seperti tetep dilakoni. Kudu duwe keyakinan. Salatku tetep Pak ngenangane pun tetep ditampa. Jadi sampean aja duwe pikiran sing ora. Mbok Pak cepet lho Pak. Ora apa.
istilahnya tetep ditampa kabeh. Muga kan ono klasifikasine masing-masing. Lalu api itu ya kemau sing nganggo ketenangan. Senajan pikirane ruwet ya danggepe bolane dipindah dite rute. Paham ora? Dari di. Hah? Ya pokoke disampaikan sing urusan kok karo ngruwet nangel. Tambah ini. Guru benang sing anyar kan ya sing kena dodol. Sing ruwet mengko ngakalane mengko kok Pak di pedhot-pedhot kok Pak piye urusane kae. Dari sementing dilakoni di sisi. Berarti pantang menyerah. Berjuang. Kuwi namane babakan ibadah, terutama babakan sholat. Jadi sholat iki rawan. Sampan Pak Makmum ya monggo, Pak dhewean ya monggo. Nek makmum berarti sampan oleh kompensasi. Nek dhewe mutlak ora oleh kaiki. Komot. Kudune mutlak berarti opo mok garap dhewe kabeh aja sampe keliru. Betul ora ki maksud? Nek sampean makmum penal, gak imame pamaujana ora kena. Bebas. Nek sampean Ono tanggung makmum berarti sono tanggung jawab. Ibaratnya sampean Pak Bis berarti sono sing nyuwi. Pak Turu. Pak Turu merem karepmu. Kira jongkok ngadepe nek kowe bayang turu. Nek wiritan turu aku sok ngandel. Nah, apa Om? Karena sembayang turu gledek ra. Saking angkel sih. Saking angkel sih. Karena sampean kok sembayang Pak Makmum ning imame ra cocok ya ora sama makmum karo imame percuma wong ora cocok. Gantiyane bila perlu ya surat ibu ning omah. Wong Pak jamaah ning musala wis ora cocok karo imame. Malah budrat. Aku sengit kene imam iki mesti kangelan kabeh. Suwen. Ya jajal lo lamjakku ni. Nah, temenan. Lamjakku temenan. Ya suwi. Waduh ayo. Ah, batu. Nah, batu temenan. Iki sebenarnya ora Pak karo kae kok ya. Subuh macane lamyak kuni lho. Hah? Subuh macane lamyak kuni. Ayate kedawat kene slot kantuk. Ya gledek. Ora antel bukti iki mesti jengkel. Tapi ditebak Om. Kena tebal wis salate wis nebak. Senajan makmum tapi karo grendem. Ora tenang lho. Hah? Ora tenang lho. Ora tenang. Amora. Jadi kan dhewe pikirane tenang. Nah, pokoke iki nek ora cocok karo imame ya ora sama. Daripada ndek itu. Ya, betul lagi. Lah percuma wong ora mengaruhi imame. Wong Pak Makmum ora seneng. Mbok api yo kaya ngopo ora api. Ora balapi. Praduga mesti metu kabeh ning awake dhewe. Awas cuma ku huwe. Ya, aku menan. Cepet. Gambar itu sama mesti iso nebak. Masalah sing imami wong kuwe. Nek sing imami kae lah kan kuwi. Biasane kok kuwe. Ora badine kok ana-ana Jumat. Ah. Wah iki sing kerja ka Deko apa enak iki cepet. Deko iki cepet. Hah? Laju bet. Deko suwi iki. Berarti aku kudu padha rantai. Apa sih mesti yo? Angkat suwi iki. Carane halus sih. Carane halus suwi iki. Liyane video sembayang kok urung iki. Iki khotbah. Ono lho kok kowe. Ono apa Man? Nek cukup bakal mesti suwi nek bakal cepet. Gak kira sama Pak Makmum. Cukup pamuk ka dinopet wong penyantet jauh. Hah? Wah, iki Deko bahaya iki, ora ngebut. Aku ora mulang. Moro-moro kok omah. Kita banyak nyanda. Diisi sing temen nah. Mulai kayaknya akan lakoni apa-apa daripada bapak buah itu gak kok ngake karo merem-melek karo lingkaling kok lebih baik karo dikoni bikin dan diapi opak kelawata opak lah kuwi itu sudah jadi kapan sepeda orang ngantuk ketenangan bulan kapan enak kapal iki luwe mateng ngono lho
sawah sing luwih mateng. Lah daripada sampean luwak kerja ngantuk merem apa mesti kerja suwi Kita buru. mesti akeh tuh turune nang merem-merem ha ngono kuwe Ora pembicara dia. gejo Kawis koma dua. Tahu Pak. oh aku lebih baik gawe wiridan sak liya-liya Ya, wis. daripada Besok anak jenengan langsung dijogo betul ora maksudnya Nolak. Bapak lah kira-kira apa nih Pak Janoke ya monggo sak mampu-mampune ya. Nah. Ayo tenang sebentar Pak Kakon. Yo lagi perkaan begitu ya. Hasil rausan sih. Oleh keperkaan sih. Mas di tengah kok. ini itu baru kali apa rumah ini dari ini. Orangnya banyak. Bang di tengah. Ayo Pak Kakon ora. Bapak kan ibadah. Sholat, kalau Pak Kakon. Monggo. Bapak Pak Kakon. Ayo, Pak Kakon. Malah penawi sapi. Ora ono kok. Di Ora jadi kita kono kok. Ora ono kok. Ora ono. Ya Rabbana ya Rabbana Rabbana dolamuna wa ilam taufiqana wa tarhamna lanakunana minal khasirin ya Rabbana ya Rabbana Rabbana dolamuna anfusana wa ilam taufiqana wa tarhamna lanakunana minal khasirin ya Rabbana ya Rabbana Rabbana dolamna anfusana wa ilam taufik lana wa tarhamna lanakunana minal khasirin Gusti Allah ngapura tenang dunia susi Dosa. dosane kamulan Gusti inna Amin. Amin. Amin ya Allah. Amin. Kamu nih buat tanda-tanda rezeki yang paling gampang, gampang. Amin.
gampang sama la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asril zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ahlil zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman ngujung mulai malam ini karo malam iki tekan malam apa kuwi. Nanti pada komprono monggo.